apa ya? Golek sampean gak duwe utang aku milih sampean. Wah. Jan kita api. Siap gerak. Hadap kiri, hadap kanan gerak. Nah. Api. Mas. Pas. Pas piye to? Wong dhuwur kene kok pas iki lho. Berarti ra pas rai. Lah terus? Pas ya rai. Oh, lah iki wetengmu ki ya jelas lho ora pas to kok iso tanganmu iku demek-demek rono. Aku madhep rene kok terus ngwelak. Kaya-kaya sedak adah ngono apa piye? Iki mau lho takon aku. Piye? Sampeyan duwe utang, Jere. Nek gak duwe utang aku gelem. Terus mongko utangku nang ndi-ndi eneke. Ya ora apa-apa to wong lanang bisa berbohong Gak kok. sida lekno. Sampean duwe utang ora, Mas? Sampean duwe utang. Walah aku utang wis ra tau kabeh tak sahur BRI wis lunas, BN wis lunas kabeh. Tenan ya, Mas. Ya Allah, sampean gak duwe utang. Kemang mobile sampean. Mobil kae wis komplit sok upama kowe somben tak pek bojo kuwi gelem ora? Anyar, Mas, lek tumbas. Anyar tak tukokno mobil. Ya. Kowe yo pamer ngono lho. Sing tak nggo pamer apa nek geleme karo kono. Iya no, kowe tak pilihno. Ya iya no. Sing sepadan. Iya. Lah ngomong kae ndek mau kok sok. Ngono kan imbang kowe. Tak sing imbang karo Kowe duwe pasangan, aku duwe pasangan. Nah, ngono lho. Kan imbang kuwi ya ta. Ayo Mas rene Mas. Jamur wong ora duwe. Jawor kae wong kere kae. Wong ora duwe ya. Ora duwe, wis ra duwe isin, ra duwe dhuwit. Ora utange akeh. Utange akeh. Jok ngenyek. Mas yo gedhi yo penak. Alah penak apa aku tau duwe gedhi ngono iki bengi klimprak, klimpruk. Iki ngono empruk. Apa? Wong gedhi ngono iki malah klimprak, klimpruk. Sing liyane akeh kok milane aku sing gedhi nyapa. Sing senenganmu ngono kuwi. Sing cocok karo Mas, sampean. Trimo to, Mas. Iya, Dik. Kowe karo aku ya, Dik ya. Oh iya Mas, ya Allah Mas Somben tak rabi, bar tak rabi tak tukokno omah. Terus tak tukokno mobil. Mobilnya apa, Mas? Mobil sak senenganmu sampean pengen mobil apa? Aku tak pengen Grand Max ae, Mas. Grand Max ya Allah. Oh, alah. Mas. Ape dadi kurir we. Ya Aku aja yo pengen aja lho, Grand Mas. Max kok. Sampeyan Dik. yo Iya pengen. Paling gak tuku mobil sing Alphard. Alphard tak tukokno Alphard. Aku gak gelem, Mas. Kok ora gelem piye? Ora nek pintune Alphard. Nek kuwi sliding Dik, sliding serit ngono bocah kira ora. Iya, aku yo wong lanang yo pangkat tanggung jawab. Adewe yo Alpateka ayo. Alpateka Kok ayo. kono tuku mobil kok malah kiri tahlil. Oh lah piye? Ya mobil kuwi tak dam truk. Duh. Lah ngapa? Kok dam truk iki lho. Gue wirausaha. Wirausaha apa? Wirawiri. Mosok nggowo dam. Masa enek karo wong wedok lukono dam truk ora Ngangkut usah wedi oke. Somben ya. Ade ngabruk ibu. Tak tukokno villa ora muk mobil tok villa tak Villa gunung. ning endi Mas? Ning ngereng-ngereng gunung to Dik ben suasane adem. Longsor awake dhewe glundung piye, Mas? Bongko Dik. Kok kaya ngono to, Mas, Mas? aku yo melek lho. No, jaluk penginapan. Penginapan. Iya, jelas. Wah, kuwi berang-berang ora iso mulih kok kowe njaluk penginapan. Lah ngapa? Lah isik ning teras kok. Ya ampun, kok Kok- pesakat men kok yo. Kok awake dhewe panggah rekreasi tapi golek guwa, ya. Masane. Ya sing murah kuwi karo golek telek lawa. Alah wong ora gablek kaya reno-reno kok. Kok lek enek tengu piye? Tengu. Engko nek nganten anyar kita bulan madu ya. Ning endi, Ning Mas? Bali no, ning Bali ku tak tukokno bikini nganggo sakmene. Ada. Bek bikini sing ngene. Iya. Iki Aku Kak. Mas, aku. Woi, aja nganggo bikini. Lah apa? Wah, malah kating cuwotot. Lha iki bikinan apa? Urung nganggo aku. Yano. Kaya Iki nganggo bikini kan lho, badane lho, sembluh delok to pinggangnya. Awake dhewe pangkah nyusul nang Bali. heeh. Tapi awakmu tak nggone jilbab. Ya ta? Jiblab. Bali Terus jilbaban. kene aku nyedak kene sing lanang tak racun, ya ra? Loh, lah terus aku nasibe piye? Angko loro, jalan-jalan wong loro sing kene nganggo bikini, sing kene nganggo Jiblab. Iya. Kayak mantel ae lho nek wek kuwi arep dipek. Kita ke pantai pakai bikini terus minumnya apa Dek nanti Dek? Anu, Minumnya apa? Jangan kelapa muda, degan itu kuno. arak Bali. Apa? Weda mbok kono arak iki ngurusi bojom dhewe lho. Kok iso Kita minumnya jus apel ya. jus Mas. apel, Oh, aku enak. senengnya itu jus Apa? stroberi Dek ya. Yang merah-merah
sekarang itu. Iya, kita minum Jangan di mau pinggir pantai. kalah kalau masalah makanan minum. Piye, Nanti Mas? aku belikan jus glugu ya. Itu lain daripada yang lain. Ya aku keleleken no Mas. Saya Mas, dasare wong sampean- ra duwe Ora duit. kemagro. Sampean ngerangkul ngene teko ta Mas? Ya pas toh. Pas ya, Mas. Lho, Alah. pas. Pas. Weh, Ya entah. Aku meh. apa ya enek meh iki? Meh teko. Mangan, awake dhewe bar ngombe terus makan kita ke restoran ya. Makane pizza ya, Mas. Pizza, hamburger Ya biasa Allah, ta, Dek. Enake dipangan. Wah, gede-gede. Rasanya mak nul cenul cenul Aku cenul. apa, Awake dhewe mangan ayam lodok dadi Ayam kodok apa lodo? Oh lodo. Ora duwe iki Ayam sak kok. paweane kok iso. ya ora engko ngenteni panganane kuwi nek gak entek dipangan kene ngenek wis rasa. Sisane Mas. Rasa. Habis makan kita nyanyi-nyanyi. Kita ngerum ya, Mas. Ngerum dong. Ya Allah. Orang kaya ngerum kita nyanyi. Nyanyi. Kamu apa arep apa? Ngamen dong, ngamen dong. Ngamen kere ya. Lah, paling sing lanang nggo teken sing wedok nggo bathok. Ah, ngemis. Iya ta. Mas. Nanti kita nyanyi bareng ya. Kita lagu-lagu lewat lagu campursari, apa lagu-lagu dangdut. Aku pengennya lagu rock, Mas. Oh, lagu Yang rock. Kayak gini-gini kita. Lah kuwi apa iso lagu rock? Bisa. Alah jajal kuwi. Jajal anu D minor Mas, D minor. Kaya iso-iso. Nyek mulu D minor. Kaya apa? Ya kena masalah lagu mau kalah. Iya nah. Lagume paling ngopo paling Rock lo. Rock lo. Ojo isine rock lo, ojo isine rock. Rock e, rock. Wis rek iki isine sithik mari. Cek di kene. Gantian dong. Lah rasa. Rongane, yuk. Selamat malam semuanya. Ora kae lho, Tak rock. idoni lho iki. Sawang Mas. Rock turu. Hele. Kok kaya tawon uwung-uwung. Lah ya ngangung tawon kok nyanyi. Wong kurang dhuwur ta. Wow. Wow. Aku men bingung kok kuwi. Wong ayu tresnamu kinarya tamba Ono lagu susah jro rock patake. ning batinku. Dituntune apa picek? Mbok Kok mlaku mlaku dhewe. dhewe. Kayak ngono ya, Mas. Sambil lihat bintang dong di sana. Iya, sayang. Banyak sinar rembulan. Mendong iki. Mendong lah Walah setrum listrik. sambil lihat bintang. Ayo Dek dijawab Dek. Sakmene lho Dek. Bagus antep no rasa tresnaku tulus jroning kalbu. Ya apa iso? Jajali Jajal. duduhno kelananganmu. Dudune khasiatmu apa piye lo kok? Alah, paling Kebisaanmu Iya, kok toh. kelananganmu. Ndang paling Tunjukkan, gak no. iso we. Tunjukkan Mas. Lah iki lagu apa? Lho, campur sari no cah nom. Lah lo campur sari. Wong namanya Java Nada. Berarti universal. Universal. Semua musik menguasai. Masuk. Iya, buktekno lho pengen roh lagu apa aku. Ayo Mas. Nganggo model drama. Dutak, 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 dutak rock nawake dhewe. Ayo Mas. Aku sing ngerek ya. Wong ayu, Iya. wong ayu. Iya. Tresnaku kinarya topo. Iya. Wong ayu, Ya iya. wong ayu. Iya. Tresnaku kinarya tombo. Yo. Jiwala kacing mau beluk. Dum. Jiwala kacing mau beluk. Dum. Ta mulai gendeng ta. Hei, sing romantis. Iki yo gelem. Lah iya, Tak sing sak romantis terus Kok gak diubeng-ubengno. iso to Mas, sampean kok gak iso romantis karo bojomu? Kok Karo gak bojo. iso kok gemes aku. Romantis. Kowe ora kenal apa kok Kowe terus. kok kaya ngono, kok lek bojomu njaluk pegat piye? Tak. Balas. Balesan. Lho, aku nak gak repot tak balas tenan. Kaya ngono terus mbok demeki, wek kubunanku. Ngono ya ngono. Gak apa-apa ya. Gekmu iki lho. Alah dilu lho Mas. Alah dilu yo. Dilu lho Mas, aku ya demen iki. Kowe gekmu kae lho. Mas kowe pilih sapa? Eh? Pilih sapa? Aku nu jane yo
Yuk kono. Lah kono lho gekmu kono. Aku nih gak gede nih serene tantangannya. Renek lho nek cilik Nyanyi gua apa? bersama Javanada. Oke, dikasih lagu apa? Wes terserah, sepenting Bisa menghibur masyarakat iya. Jatilengger. Iya. Oke, dikasih salah satu lagunya yang terbaru dari Javanada. wong asu. Wong asu. Iki opo to? Lagu rock. Ya gue mang. Apa ya? Lanjut Mas. Lintang Oke, Asmoro. Lintang Asmoro. Ya. Terima kasih Pak Gatot, terima kasih Jatilengger luar biasa. Selamat malam juga untuk Pak Camat ya. Bersama Javanada tentunya. Terima kasih bos. Luar biasa. Ijoli rete Mas, ijoli rete. Yo, gitu. Matur nuwun nggih, kok. Berarti kayak untel-untelan. Siang Santoro Ratri mung eling manis sing ati setiaku iso anduweni marang sang Jasulani. Tanda
sebabe lho. Gak ngarah tawur. Wih, kejaranane kuwi to. Asli nak tawur piye paling ya Gur. Lah iya iki Aman. mumpung ijek suasanane ijek sore. Iya. Iki mergo ki sindene ya akeh lho Mas. Heeh. Dadi engko ya diurut bar ki loro terus loro kene engko sijine iki engko ora enek tanune Ning pasangane. infone tak kandhani sampean. Pripun? Iki para perangkat Lengger, Lurah, Pak Camat niki mungkin ngersake lagu. Oh, mengke ditimbali mriki. Anu diaturi mriki, Heeh. mungkin sing nyanyi. Rene arep nyanyi. Lho, piye to? Wah, Pak seneng. Gatot ki suarane. Aja Pak Gatot ae to iki. Siapa to? Pak Hengki. Hendi kok, Hengki kok. Kuwi nek nyanyi wis to. Weh, apik, apik. Empuh. Wah, alat tak Pancen urung ngerti lho kok ya. Niki mumpung tasik lenggah, mengko ditimbali Pak Hendi, mengke sarang-sarang mboten? Monggo. Sarang-sarang napa mboten Pak Kades? Mboten nggih, piyambak-piyambak mengke Pak Lurah piyambak, Bu Lurah piyambak, terus Pak Wah. Camat piyambak. Sawi teko kami tuwa barang. Iya engko BPD Biring ya teko kene nyanyi sak iso. ansipe. Nggih, menika katuran dumateng Bapak Hendi Pujirianto kasumanggaaken minggah wonten sasana panggung mriki. Monggo. Monggo Pak. Sepati to. Sepati to. Monggo, kedap. Tek tok tek tek gong kok kok tek kok kok gong kok kok tek kok gong kok. Niki enten apa Pak? Piye to becah ki? Nak lumbuk timbali rene Wah, kok. iya lali. Niki sing Pak Gatot apa Pak Hendi? Kowe iki pertanyaanmu bingungno wong kok. Lah iki tak perjelas mumpung enten tiange. Sing Pak Hendi ki nggih niki Lho Pak Gatot. Pak lah iya lah aku ya bingung nek. Anu, Nggih. Mas Komet, Nggih. lek Pak Gatot niku nama kecil, jeneng lot Nah. kanca-kanca. Ngene lho tak Lek Oh, jenenge teng ijazah niku jenenge Endi Mujirianto. Hendi Uci ngene lho tak jelasne. Engko gak patek paham. Tak jelasne mungkin anu Pak Hendi ki sungkan arep anu kondo. Iya. Mengi mbiyen cilik kan jenenge asli Gatot. Iya. Terus mengi. Akhirnya Mosok loro-loro terus diganti. Kok jenengan ngertos to, Pak? lho, Mas, lah kula punya kok kaya dukun terawangan. ae lho. Wah, Ya, istimewa lan, iki. biasanya Anu kan- kula mireng info saking Pak Lurah senengane lagu Roma, badhe nyanyi Roma nggih. Nggih. nggih to nek Boten dile saged. brengose tetep Pak Lurahi Roma to. Kula ini mboten saged anu, Mas Komet mboten saged nyanyi nembang asline. Nyanyi mboten saged. Mboten saged. Nekat mawon ora lomba. Ya ora ngono wong. Nduket saged apa iki? Saged. Oh mboten. Mboten saged. Lah nanu nyawer saged. Lah iki pertanyaan ya ngono neh. Aku iki paling ngono lho jurusan. Lah, niku lho. Mboten kula nemong guyon kok nek umume teng ngriko-ngriko rak. Halah Pak Lurah diunggahne engko mesti kae njaluk saweran rak ngoten to. Iya, Nek lah. teng mriki sami ngoten. Lho, padha kuwi jenenge kok. Mboten nek teng Mboten mriki. sami ngoten lho. Napa badhe request mawon Pak monggo. Anu Request. mawon. Nggih. Anu, Nyanyi Bu. ngeten Pak Nyanyi Hendi. nggih. Pak Hendi niki kersane wonten rencange napa perangkate ditimbali mriki wonten Pak biasane kami tuwa Anu, Pak RT sing cari sing napa niku sing sering niku Pak Kanit, Pak Satriyono suarane. Ulah, istimewa. niki lho. Polisi. nggih, nggih. Pak Kani. Pak Kanit. Kanit nggih, mangke kan mriki. Rawuh. Jenengan timbali. Mungkin apa sakniki sareng? Mangke mawon. Oh mengki mawon nggih. Mangke lek kanca-kanca perangkat wonten Mas Andri saged. Wes, nggih siap-siap. Lah niki Pak Lurah riyen. Engko Mbak Vera, kita tampilkan untuk Anda bersama Java Nada. Iya, Pak. Duduk. Alah kok. Oh iya nak. Modern. Oh, Mbak Vera sing kene to. Tiba tak wasno sing kene. Salah sasaran ya? Heeh. Tidak apa-apa. Belum kenalan kan? Belum. Nggih, kenalan Rien. Adam. Makadam. Ayo langsung shock. Kaya Pak Aliana ya.
Aliana. Kowe kenal ta? Enggak. Oh, salah. Aliana siapa? Enggak. Anaknya Bupati. Pak Lurah Jejerono karo ngene iki Nggih. kesempatan tes mental. Sopo ngerti? Sapa ngerti Bu Yayu nesu. Lah ya kowe kok sanune perang lah ya bayang. Oh, nggih siap. Nggih siap Bapak. Oke, lagunya Indung-indung so. Ya. Hidung. Mau apa ta lagu? Iki nek gak salah istimewa. Oh. Istimewa. Sampean ki kok gak nganggo selopinya apa ta Mas? Pak Lurah patunan, Lah nggih. selopan. Aku ora duwe ya. Ndak kuwi. Keri paling ya. Kok iso diguak rono. Sopo sing mbak? Jatilegor bergoyang bersama Pak Gatot tentunya asik. Iya. Rasane Sing penting rokoke ngombe kembang bau rasane susu. Iya. Asik. Nah ngene iki lho. Bunga tenang rasane wong kang lagi gandrung. Asik Pak. Oh, oh, Sumbalang resaku ra bakal ilang. Aku wasih. Sing iki Pak sinten, Pak? Pak RT. Ya mesti cilikane no akal. Mau dicilik. Iya, iya.
Terus mboten saged nyanyi bak ya Lah, nggih. Pak napa to Pak kok? Lah nggih mboten usah kadang-kadang. Apa to napa to? Lho, Pak napa to Pak? Nggih nggih Pak Satrio nggih. Pak, Terima kasih nggih. Mbak, nggih. anu, Pak napa to Pak kok so repot. tunggal tok. Mbak Vera, Dalem. Pak pripun? RT ne joget Lah nggih Masya Allah semangat dan sekali. kayak lele Sing anu Pak Satrio engko ditimbali rene. Pak Satrio. Mbah, Engko apa sih? Iki ru nyanyi lho mau. sing ndi? Sing nyanyi Pak Lurah kok. Lah iya. Lah wis nih. Endi? Lah mang. Titik. Ya padha ae kan wis. Iya sithik engko ditambahin neh. Pak Satrio diaturi kiri-kiri. Pak Satrio ingkang lenggah pundi nggih? Monggo Nyuwun katur pangapunten. dumateng Pak Pak. Satrio, Pak Kanit, monggo. Oh, Pak Kanit nggih. Infone saking Pak Lurah Heeh. sing biasane seneng nyanyi niku. Nggih, mengke Nggih, nek monggo. Pak Lurah nyawer yatra, mengke Pak Kanit saged nyawer pistol nggih, monggo. Pistol ndasmu. Oh, menika. Monggo Bapak Satrio. Lanti. Sak menika kelapakipun tukang kendang sampun bledos. Pateni RT. Woi, iya. Cakil, woi, nggih. Monggo. Ini seneng-senenge munggah. Yo. Hey. Ayo, selak listriknya mati lah, ayo. Wih, mantep.